Bismillahirrahmanirrahim. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala fa innallaha aduwwun lil kafirin. Wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Aw kullama 'ahadu ahdan nabadahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabada fariqun minal ladzina utul kitab kitaballahi wara'a dhuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Bismillahirrahmanirrahim. Man utai sopanillah karena iku lamun ana guna sopaman atuan iku musuhi lillahi marang Allah wa malaikatihi lan pira-pira malaikat Allah subhanahu wa ta'ala wa rusulihi lan musuhi pira-pira utusane Allah wa Jibril lan musuhi marang malaikat Jibril. Lafaz Jibril bikasril jimi kelawan kasril jim wa fathiyah lan fathai jim bila hamzah kelawan tanpa hamzah Jibril. Wa bihi lan kelawan hamzah kadang diwaca Jibril. Kalau Jibril lan Jibril. Biain kelawan ya wa kunna halan tanpa ya. Saru serok kadang kaya kadang boten. Wa Mikala lan musuhi marang malaikat Mikail. Lafat Mikala atfun ikut dengan nufake alal malaikati ing atase lafat malaikat wa malaikatihi. Min atfil khasi saking ngatofake lafat kang khusus alal ami ing atase lafat kang umum. Maksudnya umpama lafat Mikail, lafat Jibril iku ora disebutno tetep wis masuk ning kata-kata malaikat. Wa fi qira'atin lan iku tetep ing dalam siji qira'ah Mikail utai lafat Mikail. Ora wa Mikala tapi wa Mikaila. Bi hamzah kelawan hamzah wa ya'in lan ya. Wa fi ukhra lan ing dalem qira'ah kang liya bila ya'in kelawan tanpa ya. Dadi Mikail sawise hamzah wonten ya'in. Fa innallaha mongko setuhune Allah aduwwun iku ndak kan musuhi lil kafirina marang pira-pira wong kafir. Lil kafirina marang pira-pira wong kafir auqa'a numibaake utawa meletakkan sinten Allah hum ing lafat lil kafirin mau ki alahu ing dalam posisine lafat lahum ya. Dadi umpama fa innallaha aduwwun lahum itu yang dibenerkan ya. Itu benar no. Tapi redaksinya dirubah, yang aslinya lahum kemudian dirubah menjadi lil kafirin. Tujuannya apa? Bayanan krana arep jelasake li halihim marang kondisine utawa marang sifate mangka adu walillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikail. Kemudian iki kaitane kalian kasus winginane yaitu ana wong Yahudi jenenge Ibnu Suraya takok tentang sosok malaikat Jibril itu siapa. Sosok orang yang senantiasa bawa wahyu teko ning Kanjeng Nabi niku sinten? Dijawab kalian Kanjeng Nabi yaitu malaikat Jibril. Gara-gara jawabane Kanjeng Nabi ke malaikat Jibril, akhirnya wong Yahudi malah ora trimo. Karena bayangane wong Yahudi sing jenenge Jibril kuwi malaikat yang membawa bencana. Jadi sithik-sithik ana siksa, sithik-sithik ana siksa iku gara-gara malaikat Jibril. Umpama Kanjeng Nabi kok jawab dengan malaikat Mikail, mesti wong Yahudi kuwi anut ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soale malaikat Mikail cara bayangane wong Yahudi kuwi malaikat sing gawa kenikmatan, gawa rezeki, gawa keselamatan. Iku bayangane wong Yahudi sing jenenge Ibnu Suraya. Lah kaitannya panduan secara umum
yaitu man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibril wa mikala fa innallaha aduwwun lil kafirin. Fa innallaha aduwwun lil kafirin itu artinya Allah Subhanahu wa taala memusuhi, menjadi musuh bagi orang-orang kafir. Artinya sebab onone wong kok sampai tek musuhi pengiran iku gara-gara kekafirane. Sehingga nggih nek cara bangun, nek cara bangun saelek-eleke wong mukmin itu tetep apik. Saelek-eleke wong mukmin itu tetep apik. Karena orang mukmin itu tetap mempunyai status dia adalah kekasih Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula nate nyampeake di antara keterangan para ulama dan juga pernah disampaikan oleh Abu Yazid Muhammad niku wonten keterangan ketika beliau menjelaskan fadhailu la ilaha illallah, keistimewaane la ilaha illallah. Onone swarga itu sampai diciptakno gawe tempat nikmatnya orang-orang yang beriman. Iku kanggo wong-wong sing gelem nampa la ilaha illallah. Ono neraka se-ekstrim itu ternyata untuk menyiksa orang-orang yang tidak mau menerima kalimat la ilaha illallah. Ono nek utusan sakmono akeh, ono nabi sakmono akeh ngantos dipun terangake kalian para ulama jumlahe 240.000 nabi. Itu semuanya diutus juga untuk menjelaskan keutamaan la ilaha illallah. Ya, niku kaitane kalian la ilaha illallah. Mulane saelek-eleke wong mukmin iku tetep apik. Karena tidak mendapatkan label, tidak mendapatkan status musuhnya Allah Subhanahu wa taala. Status yang dimiliki oleh orang mukmin adalah tetap kekasih Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi yang memiliki jelas fa innallaha aduwwun lil kafirin. Onone wong kuwi kok sampe musuhi pengiran iku gara-gara kekafiran. Lah salah satu penyebab wong kuwi arani kafir iku gara-gara siji musuhi Allah, loro musuhi malaikat, telu musuhi putusane Allah Subhanahu wa taala. Terus yang berikutnya sebutake secara khusus siji malaikat Jibril, loro malaikat Mikail. Artinya pokoknya sebutno renteng-renteng siji pangeran, loro malaikat, ketiga utusane Allah, sing nomor 4 malaikat Jibril, sing nomor 5 malaikat Mikail. Karena memang antara satu dengan yang lainnya itu berkesinambungan. Artinya apa? Umpama ana wong ora musuhi pangeran, ora musuhi Allah Subhanahu wa taala, tapi piyambake kok gething karo malaikat Jibril, iku hakikate piyambake ya musuhi Allah Subhanahu wa taala. Ngono lho. Ana wong musuhi Allah Subhanahu wa taala tapi seneng karo malaikat Mikail, hakikate ya musuhi malaikat Mikail. Jadi memang dalam aturan Islam seperti itu nggih. Dadi ana model adawah, yakni permusuhan yang berkesinambungan. Artinya berkesinambungan itu sampean gedeng si A, tapi hakikatnya sampean itu ya gedeng karo si B. Ya. Begitu pula kaitannya dengan mahabbah, rasa seneng, ya. Rasa seneng. Mulane ngantos ngeten nggih, salah satu contoh yang disebutkan dalam sebuah hadis Imam Muslim niku nate ngriwayatake ketika menjelaskan fadilah Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Fadilah Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Kanjeng Nabi niku nate ngendikake Fatimatu bad'atun minni. Faman abghadha faqad abghadani. Wa man ahabba faqad ahabbani. Sayyidah Fatimah itu segumpal darah dariku. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Sayyidah Fatimah itu segumpal darah dariku. Barang siapa yang benci kepada Sayyidah Fatimah, berarti pada hakikatnya wong kuwi gedhe karo aku. Nggih. Wong kok gedhe Sayyidah Fatimah berarti hakikatnya ya gedhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora iso kemudian sampean menggunakan klaim sing tak gedhingi kan Sayyidah Fatimah, ora Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi aku tetep ngidolakno, mboten saged. Karena ini yang namanya adawa, yang namanya permusuhan. Kadang sing sampean musuhi kuwi si A, tapi ternyata hakikatnya sampean yo musuh karo apa? Si B. Jadi faman Abu Ghadwa faqat Abu Ghadwa. Sapa sing gedeng Sayyidah Fatimah ya hakikate gedenge apa? Aku. Sapa sing seneng Sayyidah Fatimah ya hakikate seneng aku. Iki nuduno bukti bahwa yang namanya adawa, sebuah permusuhan itu memang berkesinambungan. Begitu pula kaitannya dengan mahabbah. Sebagian riwayat faman adaha faqat adani.
Sopo wong sing menyakiti Sayyidah Fatimah berarti hakikate piyambake menyakiti aku, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, mulane hati-hati. Bolak-balik dalam beberapa kasus, nggih. Bolak-balik dalam beberapa kasus. Iku sing disakiti kuwi oknum tertentu, tapi sing ora trimo iku wong akeh. Contoh yang fakta dan yang sering kali diceritakan ketika Rasulullah itu disakiti. Rasulullah ketika di Mekah niku nate hijrah ning gone negara yang namanya Habasyah. Hijrah ning gone apa? Habasyah. Ketika mboten teng Habasyah nggih, teng Thaif nggih, teng Thaif. Dadi Mekah iku ana daerah namanya Thaif iku ya subur nggih. Subur beda karo sing ning kota nggih. Sing ning kota ora pate apa? Ora pate subur nggih. Dadi Thaif iku kan Jawa inilah. Nggih. Dadi nate hijrah ning gone Thaif. Ketika hijrah ning gone Thaif, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu justru malah dihina. Bukan hanya sebatas dihina, tapi sampai orang-orang Thaif ini menghajar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Rasulullah diusir dari Thaif, dalam kondisi diajar oleh orang-orang Thaif, itu sampai berdarah-darah. Ngantos darah Kanjeng Nabi kui nek netes, ngenai apa nggo efek ya. Kuatir getih kuwi netes ning gone bumi. Nek sampai getih Kanjeng Nabi netes ning gone bumi, kukut kowe penduduk Thaif. Karena bumi yang enggak terima. Ketika dalam kondisi Kanjeng Nabi kuwi wis jur-juran lah, terus jual terus sampai jur-juran. Iku sing ora terima ternyata malaikat. Ya, ternyata malaikat. Sampai malaikat menawarkan diri kepada Kanjeng Nabi, piye? Gunung kuwi tak angkat itu tak brikno ning gone penduduk Thaif. Tejar Kanjeng Nabi, ojo. Saya itu masih berharap dari keturunan mereka ada yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Iku saking merasa Kanjeng Nabi. Tapi kadang yang disakiti itu Rasulullah, sing ora terima iku sapa? Malaikat. Nggih. Mulane kaitannya dengan agama itu mesti berkesinambungan nggih. Kaya sing tak terang mau, sing sampean sakiti kuwi si A, ternyata hakikate sampean yo nyakiti si B. Sampean musuhi si A berarti hakikate musuhi apa? Si B. Begitu pula kaitannya dengan rasa seneng nggih. Kaitannya rasa seneng ya kaya ngono nggih. Contoh ngene nggih. Kanjeng Nabi nanti ngendikake Al Hasan wal Husain ibnaya. Sayyidina Hasan kalian Sayyidina Husain iku putraku. Iki dawuh Kanjeng Nabi nggih, putraku. Pernah ya putu nggih. Tapi cara Arab itu bahasanya ya ibnaya. Dua putraku. Faman ahabbahuma faqad ahabbani. Waman ahabbani ahabbahu wa. Waman ahabbahu wa adkhalahu jannah. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hasan karo Sayyidina Husain kuwi anakku. Sopo sing seneng Sayyidina Hasan, seneng Sayyidina Husain, berarti hakikatnya seneng aku. Nek seneng aku berarti hakikatnya seneng pangeran. Nek seneng pangeran kok sampai seneng pangeran berarti cawisane swarga. Iki nuduh sifat mahabbah, sifat seneng itu juga berkesinambungan. Mulane bolak-balik dalam ayat Al-Qur'an itu dalam beberapa kasus memang ya antara hubungan kita dengan Allah itu kadang kudu lewat wong. Ora iso lewat langsung Allah Subhanahu wa taala. Kula nanti terangake kaitane karo ibadah. Ibadah ning gone Quran iku sistemnya dua. Satu ono sing sistem pengiran hubungannya kamu langsung Allah. Kayak model sholat. Model sholat kan sampean ibadah langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, ono rukuke, ono sujude dan seterusnya itu memang hubungannya makhluk langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi ono desain ibadah itu kudu ono interaksi sosial antara kita dengan makhluk yang lain. Contoh diantaranya adalah zakat. Mosok sampean arep bayar zakat langsung nggone pangeran. Kan yo ora iso nyampe, yo ora iso nyampe. Ono ne zakat itu sampean wae nang nggone mustahil. Berarti ada interaksi sosial antara orang kaya dengan orang miskin. Memang di sistem seperti itu. Bahkan di antarane umpama sampean kuwi syukur ning gone Allah Subhanahu wa taala, itu dalam ayat Al-Qur'an juga kita harus syukur ning gone wong tua. Ayat Al-Qur'an ngendikano bahwa sayyidal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkurli wali walidayhi.
Kita itu diberi wasiat, diberi tanggung jawab oleh Allah Subhanahu wa taala sing kaitane karo wong tua kita. Karena orang tua kita itu punya jasa ning gone kita, iku apa rupane kita adik kandung ibu. Setelah dilahirkan kemudian kita tek susoni ibu. Tanggung jawab itu ternyata anishkurli wali walidin. Awakmu kudu syukur ning gone aku, yakni ning gone Allah Subhanahu wa taala. Ya kudu syukur ning gone wong tuamu. Sehingga banyak ya, banyak hadis-hadis yang menjelaskan syukure kita ning gone pangeran ku blas ora ditampa. Ketika kita melupakan syukur ning gone makhluk. Lagi-lagi sampean nisbatnya salat sregep pokoke apa, tapi nek karo wong kok ora tau matur suwun, ora tau bersyukur. Ojo arep-arep syukure sampean ning gone pangeran tek tampa. Dadi kudu ana keseimbangan. Syukur ning gone pangeran yo tek lakoni, syukur ning gone makhluk yo tek lakoni. Di antara nih wonten hadis ingkang nyebutake lam yaskurillah man lam yaskurin nas. Wong sing ora iso bersyukur ning gone menungso, hakikate iku ya ora iso syukur ning gone Allah Subhanahu wa taala. Lah inilah model ibadah yang diajarkan oleh Islam. Jadi ono model ibadah itu hubungannya antara makhluk langsung Allah Subhanahu wa taala, koyok salat, koyok sampean zikir, ya. Niku model ibadah-ibadah yang hubungannya langsung Allah. Tapi ono model ibadah itu dianggap sebagai ibadah kalau memang ada interaksi sosial, sampean zakat, sampean sedekah, nggih. Terus mau koyo kaitane sampean syukur ning gone wong tuwa, matur suwun ning gone wong tuwa dan seterusnya nggih. Pun ini salah setunggalipun contoh mangkana adwalillahi wa malaikati wa rusulihi wa jibril wa mikal nggih. Dadi sampean musuhi pangeran yo hakikate musuhi Jibril, sampean musuhi Jibril hakikate musuhi pangeran nggih. Dadi ini berkesinambungan. Terus malaikat yang mriki disebut malaikat Jibril, sing nomor loro sing disebut adalah malaikat Mikail. Nggih. Bolak-balik aku krungu pitakon kuwi nggih. Meskipun yo ora perlu dijawab asline nggih. Ora perlu dijawab, tapi aku kudu tak sampeyan. Kadang lu wong awam ku nek takok iku aneh-aneh, nyeleneh-nyeleneh. Lah saiki malaikat Jibril tugasnya lha opo? Katanya malaikat Jibril itu bagian ngewehno wahyu, pembawa wahyu. Lah saiki nek nabi wis ora ana kabeh terus tugasnya malaikat Jibril apa? Seringkali dibandingkan dengan malaikat Mikail. Malaikat Mikail itu tugasnya bagi rezeki. Lah ternyata rezeki masih kita dapatkan, berarti tugasnya malaikat Jibril belum selesai. Lah sedangkan malaikat Mikail belum selesai. Sedangkan malaikat Jibril tugasnya adalah membawa wahyu. Sekarang sudah tidak ada nabi. Berarti tugasnya sudah selesai. Mosok ono malaikat kok selesai dulu tugas. Bayanganmu malaikat memberi kerja terus gitu. Apa ngoten nggih? Kalau kita berbicara tentang hubungan nanti kaitannya dengan wahyu, sebenarnya kan ada nabi-nabi yang sampai saat ini itu masih hidup. Contoh Idris, itu masih hidup. Nabi Idris itu masih hidup. Jangan sampai bayangkan sampun kapundhut. Mboten nggih. Nabi Idris itu masih hidup. Terus kemarin Nabi Isa itu juga masih hidup. Kemudian lagi diantaranya Nabi Khidir. Itu juga rata-rata ulama mengatakan Nabi Khidir juga masih hidup. Dan masih banyak nabi-nabi yang lain yang masih hidup. Kemudian wahyu yang diberikan Allah kepada nabi lewat malaikat Jibril itu juga belum tentu wahyu itu harus diamalkan oleh umat. Ya, belum tentu harus diamalkan oleh umat. Kadang ono wahyu-wahyu itu memang khusus kanggo nabi yang menerima wahyu. Contoh diantaranya ngene nggih. Aturan hukum wajib tahajud. Aturan wajib tahajud bagi syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syariat hukum wajib tahajud kan kanggo Kanjeng Nabi tok. Umatnya teh wajibno malah rasa tebal-balan kok. Ya. Dadi kanggo umatnya sunah wae ora usah wajib. Dadi kira-kira nek ora tahajud ora kriminal. Paham ya? Dadi untuk yang tahajud hukumnya wajib kanggo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Abu Yasaid Muhammad bin Alami Al-Maliki nggih wonten kitab Ad-Dakhair Al-Muhammadiyah niku nate nerangake
bahwa yang diterima oleh para rasul mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku modele ana telu. Sing pertama ana perkara sing tik tampa nabi niku pancen wajib tik sampeno nang umat. Wajib tik sampeno nang umat. Kaya aturan salat 5 wajib disampaikan, poso Ramadan wajib disampaikan. Hal-hal yang seperti ini memang wajib untuk disampaikan kepada umat. Sekali Nabi kok tidak menyampaikan, maka nanti dianggap kriminal. Tapi itu gak mungkin. Apapun yang wajib disampaikan pasti para Nabi menyampaikan. Ono sing modele nomor loro iku dipasrahno Nabi. Pengen nyampe monggo, pengen buat monggo. Lah dalam hal yang seperti ini, nek sikap Kanjeng Nabi ya, sikap Kanjeng Nabi itu biasane milih wong-wong tertentu. Nggih, milih wong-wong tertentu. Ana ilmu kuwi tek sampekno oleh Rasulullah kadang kepada orang-orang tertentu, yang lainnya enggak boleh. Di antarane wonten ngelmu kuwi ditampa Sayyidina Abu Hurairah, sahabat-sahabat yang lain enggak tahu. Sampai Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu niku nate cerita ketika beliau mendekati kapundhut niku cerita ngelmu sing tak tampa saka Kanjeng Nabi yang sudah saya sampaikan ning umat itu baru separuh. Sing separuh urung tak sampaikan. Soalnya kok nek sing separuh iki tak sampaikan, taruhane adalah nyawaku. Lah dalam hal yang seperti ini Abu Hurairah itu punya kewenangan nyampekno, punya kewenangan tidak menyampaikan. Jadi panjenengan ono kaya ngono nggih. Jadi ada sesuatu yang diterima oleh Nabi itu yang cara aturane terserah Nabi, pengen nyampekno monggo, pengen ngerasikno monggo. Boleh sampai ono unen-unen, nek ono Nabi, ono ulama kok kapundhut iku mesti nggawa ilmu sing durung disampaikan nang umat. Bukan atas dasar ulama iku medhit boten. Tapi memang ilmu itu kagum beliau. Lah sing nomor 3 ono perkara sing tik tampa kalian para nabi iku ora usah disampaikan. Justru malah nek nyampe iku malah keliru. Nggih, niki kaitane kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para nabi-nabi yang lainnya nggih. Dadi ono malaikat Jibril tugasé nggawa wahyu. Lah saiki nabi wis ora ono, berarti tugasé malaikat Jibril wis bar. Ya umpama bar kan ya ora masalah lah ya. Wong pancen tugase nyerahno wahyu. Lah saiki nek wis ora mesti dipasrahe kan ya wis pensiun ya wis bukan kerja ya karepmu. Lah contoh sederhana kayak gini. Yang namanya malaikat Israfil itu tugasnya niup trompet. Padahal niup trompet niku iso sok ben ngenteni kiamat. Nggih, ngenteni medheki napa? Kiamat. Lah saiki lha opo malaikat Israfil? Mosok ngopi-ngopi dhisik kan yo. Padahal tugasnya seperti itu nggih. Dadi cara gampangane tugas ki ana kawitane ya ana bare. Nggih. Begitu pula kaitannya dengan malaikat Jibril. Soalnya berulang kali itu saya mendengarkan pertanyaan, lah iya nek malaikat Jibril tugasnya menyampaikan wahyu. Saiki wis ora ana nabi. Berarti tugasnya malaikat Jibril wis bar. Lah ya umpama bar kan ya ora ana masalah. Kadang kita terlalu apa ya? Kepo lah, terlalu kepo. Tugasnya malaikat tuh sampai melu ngerti. Tugasmu dhewe wae durung bar kok ya. Ngurusi tugasnya apa? Malaikat. Sampai rasa melu-melu gini, kok rasa melu-melu gini. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad anzalna demi yakti teman-teman wis nurunake sapa ingsun Allah ilaika marang sira ya Muhammad ya Muhammad. Nurunake ayat ing pira-pira ayat bayinaten kang pertelo-pertelo. Ayat hati dikasih jelas. Lafaz bayinat halun iku dadi hal. Raddun iku minangka nolak. Ayat walaqad anzalna ilaika ayatin bayinat iku fungsine nolak liqali Ibnu Suraya marang ucapane Ibnu Suraya ngucap lin Nabi marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngucap Ibnu Suraya ma cita nabi syai'in. Ma cita ora teko sapa sira nek kita bisyai'in kelan gawa suci-suci. Awakmu teko ora gawa apa-apa, Mat. Ya komentar Ibnu Suraya. Nggih, ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yakfuru lan ora kafir dia kelawan ayatin bayyinah ilal fasikuna kejaba pira-pira wong fasik yakni wong kafir.
Jadi Ibnu Suraya itu tahu ngomongnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Majitana bi syai'in awakmu teko orang gawa apa-apa." Nggih. Iku ucapane Ibnu Suraya. Padahal Kanjeng Nabi Muhammad wis gawa Quran. Nggih, teko wis gawa Quran. Lah tujuan Ibnu Suraya ngomong ngono kuwi, tujuan Ibnu Suraya adalah gen piyambake orang iman, nggih. Piyambake orang iman. Padahal mau Yahudi ku cerdas-cerdas, nggih. Tapi yo go barokah. Nggih, go barokah. Artinya berulang kali diskusi ilmiah itu terjadi antara orang Yahudi dengan Rasulullah SAW, dan itu justru malah menampakkan kehebatan Rasulullah, keagungan Rasulullah SAW. Di antaranya, wonten tiyang Yahudi niku ngerti persis bahwa Nabi akhir zaman kuwi nek tekjak bahas tentang roh, iku enggan komentar. Memang seperti itu, gitu. Sifatnya Nabi sing paling akhir, yakni Nabi Muhammad, iku nek tekjak bahas roh, iku ora pantas komentar. Lah orang Yahudi ini ternyata ketemu karo koncone, podo-podo Yahudi ini. Ngomongin dengan koncone, jajal sampean takok wong telu. Takoki tentang roh. Nek wong kuwi jawab, berarti wong kuwi gak nabi. Tapi nek wong kuwi kok gak jawab, berarti piyambake nabi. Akhirnya koncone wong Yahudi niki moro nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam takok, "Ya Muhammad, mahya roh? Roh niku napa?" Ternyata Kanjeng Nabi enggan menjawab. Mulai sampai ono ayat Al-Qur'an, "Wa yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." Ada orang tanya kepada Rasulullah tentang roh. Rasulullah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjawab, "Qulir ruhu min amri rabbi." Roh itu urusannya pangeran. Dengan Kanjeng Nabi tidak menjawab, itu sebagai petunjuk bahwa memang benar-benar Muhammad itu Nabi akhir zaman. Akhirnya orang Yahudi ya sebenarnya sudah tahu bahwa Muhammad itu Nabi akhir zaman. Cuma beda nih, nek Kanjeng Nabi orang jawab, ini gara-gara pancen orang oleh jawab. Nek kita orang jawab kan gara-gara pancen gak paham, bener loh. Bedanya. Terus gue sampai ngaku, aku nek ditakoni kok ora tau jawab kok Gus. Berarti aku nabi. Wong yo ora ge. Dadi ora jawabe kita iku gara-gara pancen ora ngerti. Nek Kanjeng Nabi ora jawab, pancen aturane pangeran, qulir ruhu min amri rabbi. Dadi urusan roh iku urusan pangeran, ora usah sampai ikut campur. Jadi aku kaitannya kalian wong Yahudi. Pancen wong Yahudi pancen wong cerdas-cerdas. Pancen Allah Subhanahu wa taala itu kadang ngetokno kebenaran, ngetokno ngelmune Allah Subhanahu wa taala itu lewat peristiwa-peristiwa tertentu. Lewat peristiwa-peristiwa tertentu. Di antaranya nek zamane Kanjeng Nabi itu seringkali adalah antara orang Islam dengan orang Yahudi. Zaman sampeyan nggih wonten nggih. Contoh sederhana kaya ngene nggih. Barokah ono lagu Joko Tingkir. Wong-wong sing ora ngerti nek Joko Tingkir iku ulama, akhirnya ya ngerti. Tapi pangeran iku kok ngersakno ono wong kenal Joko Tingkir sebagai ulama, ternyata lewat lagu dangdut. Tek rameno pangeran, akhirnya bar kuwi lagi ketok bener e. Sampai nih ora usah pangeran ngatur koyo ngono lho Gus. Kenapa ora apik kabeh? Karek pangeran mbok atur ya. Banyak kaya ngono nggih. Dadi kadang ana perkara-perkara iku ketok apike iku justru malah lewat perkara sing elek. Yang awal mulanya adalah elek nggih. Mulane ning Al-Qur'an disebutno yukhrijul hayya minal mayyit nggih. Kadang pangeran iku ngetokno perkara sing urip dari perkara sing mati. Ya kaya sampean kan asline mani lho. Bareng mani terus dilairno nakal lah ketulungane. Itu ternyata seperti itu, gitu. Jadi awal mula sesuatu yang tidak hidup kemudian menjadi apa? Menjadi hidup. Biasanya kabeh kersane pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kafaru ana tapa kafir kulo sapa wong Yahudi. Biha kelawan ayatin bayyinah. Wa kullama ahatulan ing dalem semangsane janji kulo sapa Yahudi yani al-fasiqun Allah ahdan
siji perjanjian alal imani ing atase iman bin nabi kelawan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in kharaja metu sapa kanjeng Nabi. Maksudnya wong Yahudi ku janji ning pengiran umpama kanjeng Nabi kok wis lahir maka mereka akan beriman kepada kanjeng Nabi. Awi Nabi ya utawa janji ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, janjiane wong Yahudi karo kanjeng Nabi. Rupane perjanjian Allah yu'awilu ing arep yen to ora bantu kono sapa wong Yahudi alaihi ing atase kanjeng Nabi al-musyrikin ing pira-pira wong musyrik. Dadi mereka orang Yahudi janji ning gone kanjeng Nabi mereka tidak akan membantu orang musyrik untuk melakukan perlawanan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi faktane nabadul fariqum minhum. Nabada buang utawa batalake hu ing perjanjian. Ayat torohat tegese buang hu ing ahdan sapa fariqun sapa sak pantan minhum saking Yahud. Bina tendihi kelawan merusak perjanjian. Jawab buku lama ikut dadi jawab lafaz ulama. Nabadul fariqun minhum ikut dadi jawab lafaz ulama. Wa huwa utawi nabadul fariqun minhum iku mahalul istifhami panggonane istifham panggonane takok al ingkari kang bangsa ingkar. Lah ya wong janji-janji dhewe kok sing batal ternyata piyambake nggih. Bal aktsarum balik utawi akeh-akeh wong Yahudi kula yu'minuna ora padha iman kulo sapa aksarum. Bal utawi bal intiqali ku krana faedah intiqal. Walamma ja'alan ing dalem semangsane teka ing wong Yahudi sapa rasulun sapa utusan min indillahi saking ngersane Allah Subhanahu wa taala Muhammadur rupane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifate rasul musaddiqul lima ma'ahu musaddiqun kang benerake sapa utusan lima marang perkara ma'ahum kang tetep ing dalem sertane wong Yahudi iku rupane isine Taurat. Dadi isine Taurat itu sudah dipastikan kebenarannya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ketika kanjeng Nabi itu hadir, ternyata mereka nabada mongko nolak utawa mongko buang sapa fariqun sapa golongan minal ladina saking akeh untuk kang den paringi sapa alladzina alkitab kitab buang kitab Allah ing kitab Allah. Ayat Taurat tegese Taurat. Maksudnya buang dalam artian ora gelem ngapal isine Taurat. Waro adhurihim ing dalem sakburine geger-gegere alladzina utul kitab. Maksudnya buang ayalam yakmalu tegese orang ngamalake kono sapa fariqun bima kelawan perkara via kang tetep ing dalam Taurat minal imani nyatane sangka iman bid rasuli kelawan Rasulullah wa ghairihi lan liyane iman bil rasul ka'annahum kaya satune fariqun iku layak lamu nak ora padha ngerti kulo sapa fariqun ma ing perkara via kang tetep ing dalam kitab Taurat min annahu nyatane satune kanjeng Nabi ku nabi hakun kang bener au anna utawa ora ngerti ing setulune Taurat iku kitab iku kitabe Allah Subhanahu wa taala. Wis ya nggih. Niki kaitane prinsipnya nanti sama, yaitu pada akhirnya pada endingnya adalah orang-orang Yahudi membuat skenario yang pada intinya piye carane mereka itu tidak iman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Entah itu nanti yang menjadi korbannya adalah Rasulullah, entah nanti yang menjadi korbannya adalah kitab-kitabnya Allah Subhanahu wa taala. Soalnya ngeten nggih, di antara triknya orang-orang kafir untuk menghancurkan syariat, entah itu syariatnya Nabi Musa, entah itu syariatnya Nabi Muhammad SAW, itu diantaranya adalah mencatut ngelek-ngelek wong sing dowo. Nggih, ngelek-ngelek wong sing dowo. Semisal kayak gini, di antara prinsipnya orang-orang kafir supaya orang itu tidak mengikuti ajaran kanjeng Nabi Muhammad SAW, mereka itu seringkali mengeluarkan sebuah statement
mengeluarkan sebuah status jelek untuk Rasulullah SAW. Muhammad itu majnun, Muhammad itu gendeng. Kadang vonis Muhammad itu tukang sihir. Tujuannya apa? Mereka mengatakan demikian. Kalau nanti Muhammad itu dikatakan majnun, kemudian masyarakat itu meyakini bahwa statement itu benar, status itu adalah benar, maka apapun yang dibawa oleh Rasulullah, maka secara otomatis mereka gak mungkin iman. Karena sing gawa wae ora bener, mosok omongan ya apa? Bener. Mulanya kadang serangannya orang-orang kafir itu terhadap oknum yang membawa syariat. Nah diantaranya seperti yang dilakukan oleh orang Yahudi di sini, mereka itu yakin ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam belum diangkat menjadi seorang rasul, mereka itu yakin bahwa nanti ada nabi akhir zaman, nabi akhir zaman. Kemudian keturunan ini, keturunan semuanya sudah jelas. Bahkan sifat-sifatnya Rasulullah di dalam kitab Taurat itu sangat jelas sekali. Tapi anehnya ketika Rasulullah itu sudah diangkat menjadi seorang nabi, ternyata mereka berusaha semaksimal mungkin orang mempercayai Nabi Muhammad. Tapi mereka tahu bahwa Muhammad itu benar-benar seorang nabi dengan beberapa dalil yang akurat. Bukan asal-asalan, betul. Memang dari beberapa dalil yang akurat. Contoh diantara seperti ini. Ajarane wong Yahudi iku pancen bocah iku itu sunat. Karena wajar ya, karena orang Yahudi itu bawa piye-piye keturunan Nabi Ibrahim ya. Sedangkan sunat itu pertama kali yang melaksanakan adalah Nabi Ibrahim, sehingga keturunan Nabi Ibrahim sunat itu wajar. Tapi ada sisa-sisa ajaran Nabi Ismail yang berada di Mekah yang dilakukan oleh penduduk Mekah. Iku apa? Penduduk Mekah itu punya tradisi bocah itu ya sunat. Lah diantaranya yang dibaca oleh orang Yahudi, Nabi akhir zaman itu cilik wis sunat. Mulai sampai nek maca sejarah Kanjeng Nabi kan ada. Kanjeng Nabi itu dilahirkan sudah dalam kondisi sunat atau umur 7 dino lagi sunat. Itu kan pasti khilaf. Ono sing ngarani memang lahir sudah dalam kondisi sunat, ono sing ngarani umur 7 dino lagi sunat. Meskipun ulama-ulama yang ahli ilmu itu lebih memilih Kanjeng Nabi lahir dalam kondisi tidak disunat, usia 7 hari baru disunat. Kenapa lebih memilih ini? Karena dengan disunat itu berarti Kanjeng Nabi meneruskan syariatnya Nabi Ibrahim alaihi salam, dan itu lebih baik. Jadi umpama kaya ngene, sampai duweni anak, tek lahirno, bareng tek lahirno ternyata wis sunat. Ketoke yo keramat. Nggih, ketoke keramat. Lah yo lahir kok wis sunat. Kira-kira iku tek sunat jin ta tek sunat apa kira-kira. Terus sampai dunia anak yang kedua ternyata lahir dalam kondisi tidak disunat. Kemudian nanti sampai sunat. Iki cara hitung-hitungane ahlul ilmi luwih utama wong sing ning kono lahir dalam kondisi tidak disunat kemudian baru disunat. Kenapa? Karena dengan sunat berarti melaksanakan syariat para nabi. Nah, bayangan kita kan milah dunia anak lahir dalam kondisi tersunat. Ya. Karena ngono gen ketok keramate jarene. Padahal ora mesti keramat, pas ketepaan anakmu ngono ae. Wes iki kaitannya kalian khitan ya, kaitannya kalau khitan ya. Jadi di antara tanda-tandanya Nabi akhir zaman iki pancen cilikane disunat. Dan itu sudah dibaca oleh orang Yahudi. Tapi aneh ketika dia sudah menemukan bahwa Muhammad ini sebagai seorang nabi, ternyata koyok-koyok mereka itu tidak pernah membaca kitab Taurat. Mulai cara gambaran Quran, wong Yahudi itu persis koyok dene khimar, keledai. Kenapa digambarkan demikian? Keledai kuwi kewan sing goblok. Sampeyan wae kitab cara sak trek kon gawa keledai, tetep keledai itu gak paham isine kitab sing diangkut itu wong mboten paham. Wong jenenge kewan. Begitu pula orang Yahudi. Sampai ning Quran disebutno masalul ladzina humilut taurata
tsumma lam yahmiluha kamathalil khimari yahmilu asfar. Gambarane wong sing wis tek wae kitab Taurat. Humilut Taurat itu artinya awal mulanya mereka paham. Mereka diisi dengan kitab Taurat, tek gawani kitab Taurat, paham tentang kitab Taurat. Tapi anehnya summalam yahmiluha. Kemudian mereka tidak membawa kitab Taurat. Ikut gambar nang Quran kama thalil khimar yahmilu asfar. Koyok khimar, koyok keledai nggawa beberapa kertas. Wong jenenge khimar kon maca ya ora bakal iso. Lah itulah gambaran ekstreme pangeran kanggo wong-wong yang Yahudi. Arti dari ayat ini dijelaskan oleh para ulama kuwi, ketika kita sudah paham tentang isi Taurat, itu ada tanggung jawab yang selanjutnya, yaitu rupanya ngamal no isi Taurat. Mulane bolak-balik tak sampai nggih. Jadi semakin kita paham Quran, itu semakin besar tanggung jawab. Ora kok malah pensiun. Jadi misal lu sing hafal Quran itu justru malah bebannya malah abot nih. Tanggung jawabnya malah besar. Di antara yang nate disampaikan Sayyid Abdul bin Alami Al-Haddad itu seperti ini. Sampai ini mau Quran. Wis mbok angen-angen ta dulu. Maca Quran, sampean maca Quran wis bener. Cara delok bahasane hadis, sak huruf mawon iku dadi 100. Sak huruf mawon kadang dadi 10. Ganjaran itu sak huruf. Tapi ternyata di antara pertanyaan ulama-ulama top, di antaranya Sayyid Abdul bin Alami Al-Haddad, sampe ku nek wis maca wis sampean angen-angen ta dulu. Terus ku nek ana wong wis maca wis angen-angen, kira-kira sampean nglakoni ta dulu. Nek piyambake kok dereng nglakoni berarti isih elek nih. Wong paham kira-kira iso nglakoni kok ora nglakoni. Mulai di antara sistem nggih yang nanti dilakukan oleh para sahabat dan berulang kali saya sampaikan, sahabat kuwi nek ning gone riwayat-riwayat hadis ngapalno Quran itu 5 ayat leren. 5 ayat leren. Soalnya apa? Ngeten sistemnya sahabat. 5 ayat itu dihafalkan. Setelah dihafalkan direnungkan betul. Diangen-angen betul. Kira-kira dari ayat ini ada yang bisa diamalkan enggak? Ketika nanti bisa diamalkan, ya berusaha diamalkan. Contoh kayak ngene, contoh sederhana. Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Wong sing ning kono iman kepada sesuatu yang gaib. Sesuatu yang gaib ya koyo swarga, koyo neraka. Kita harus percaya betul. Wa yuqimu nasolat dan melaksanakan sholat. Terus wa mimma razaqnahum yunfikun, dan sebagian dari rezeki yang saya berikan kepada mereka, kira-kira mereka itu menginfakkan apa? Perkodian, cara bahasanya kita perkodian. Contoh mau ya, alladzina yu'minuna bil ghaibi. Iki wis lakoni tadare. Engko wa yuqimuna shalat. Wis nglakoni tadare. Terus wa mimma razaqnahum yunfikun. Wis lakoni napa? Mulane kalau kita berbicara tentang sahabat, ngapal Quran ini malah suwe. Karena ya seperti itu, 5 ayat leren, terus dia angen-angen. Nek sekiranya iso tek lakoni, tek usahno nglakoni. Iku sahabat. Engko nek wis bareng nglakoni, lagi nerusno apalane. Nek kita kan boten. Penting katam, mbok paham ora, sing penting wis terkenal hafid. Kan yo repot. Padahal kira-kira umpama ana isi Quran, piyambake saged nglakoni kok ora dilakoni. Gara-gara piyambake ora paham Quran. Iku hisabe ya dawa. Mulane paling enak ya sing goblok-goblok pancen ya. Nek iki sing enak paling goblok. Wis ora paham Quran, ora tau maca Quran ya. Mulane kula iku bolak-balik nyampekne ceritane para sahabat. Wonten sahabat Abu Talha. Abu Talha itu sugih luar biasa. Abu Talha sugih luar biasa. Bahkan beliau itu gadai kebun kurma di Madinah sing jenenge tanah Bairuha itu subure luar biasa. Karena beliau niku maca ayat Quran ya Allah hatta tunfiqu mimma tuhibbun ya. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Awakmu ora bakal memperoleh kebaikan sehingga kalian semua itu menginfakkan sesuatu yang dicintai.
Lah tanah sing paling tak senengi Abu Thalha tanah Bairuha, soalnya subur, hasilnya kata. Sampai duweni sawah pirang-pirang tempat. Ternyata dari sekian sawah ono siji sawah sing ngono subure luar biasa. Nah sampai maca ayat Quran lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kira-kira sing paling apik basa takono ta ora? Angel. Tapi sahabat ya yaitu minangka pengen ngamalno isine Quran. Mulane saya apa? Di antarane meneh Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar niku gadhahi budak kata. Saya itu kata, wonten budak niku tik senengi piyambake. Ya menawa ayu ya. Ayu menawa ya. Bu ayu kok melenek-melenek kok yes pokoknya menarik lah ya. Ngantos Abdullah bin Umar niku kepencut karo budake. Tapi ketika Abdullah bin Umar arep menikahi budake menika, ternyata beliau kelingan dawuh Quran lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sing awal mulane pengen dinikahi ora sedo dinikahi akhirnya merdeka wae. Iku sahabat. Lagi tak terangno tujuane aku ora kok kemudian muluk-muluk sampean iso nglakoni 100% gak. Minimal niru lah, sithik-sithik umpama ora 100% ya 50, nek ora 50% ya 25. Pokoknya yang penting ojo blas orang apa? Ora niru. Engko nek sampean terus kadang ning guriku ngomong, "Lah iku sahabat, Gus." Aku iki gak sahabat. Kadang ngono, aku cerita tentang Kanjeng Nabi lho. Kadang ya ono sing ngomong ngono, "Iku nabi lho, Gus." Wah, gak nabi kok. Padahal maksudku aku tak ceritani supaya sampean bisa niru. Ora 100% ya minimal pira 20% atau 10% ya. Ya sudah kaitannya. Terus malah wonten cerita kaitannya Sayyidina Ali. Ya. Sayyidina Ali nate maos Quran. Ya. Kalau betul apal nih surat ini, nih ayatnya betul apal. Sing jelas wonten teng Al-Quran niku sistem sodako, iku siji modele terasiakno. Jadi sodako tapi sing ngerti wong sing sodako tok. Ono sistem sodako niku tiketok-ketok ono. Nggih. Tiketok-ketok ono. Kaya ngene lho nyawer ono sing ngegolo terus nyawer itu sodako tiketok-ketok ono lho. Ora apa-apa niku ya. Padahal aturan Quran ngono nggih. Mboten napa-napa. Terus yang ketiga, ono model sodako dilaksanakan pada malam hari. Ono sodako dilaksanakan pada siang hari. Ketika Sayyidina Ali maos ayat Quran itu, spontan beliau niku kok pas ketepaan gadai arto. Duitnya langsung tek bagi papat. Cara gampangane 1.000 tek bagi papat dadi selawenan. Sing selawe tek sedakono pas dalu, sing selawe tek sedakono pas lino, sing selawe tek rahasia pas sedako. Sing selawe meneh tek sedakono tek ketok-ketok. Ini dilakukan oleh Sayyidina Ali yang minangka pengen ngestokno dawuhe Allah Subhanahu wa taala. Ojo koyok perilakune wong Yahudi, wis ngerti isine Taurat, paham isine Taurat, tapi ora gelem ngamalno. Iku padha karo himar, sampean gawe kertas saakeh-akehe ana isine ilmu tapi ora paham. Nek cara istilah wong Jawa ya kaya kebo nggih. Soale kebo iku makhluk sing paling goblok jare. Jare wong Jawa kan ngono. Goblok kaya kebo. Kadang sing dadi korban ngene ku ya anake dhewe. Anak di sekolah goblok kan kebo. Ya akhirnya goblok tenan wong dipasok wong tuane iki. Nek aku pesen sampe nek karo anak aja sampe pasok lagi. Saya aja sampe pasok. Kanjeng Nabi sangat mewanti-wanti iki. Kanjeng Nabi sangat mewanti-wanti. Kanjeng Nabi nate ngendikan la tatu ala anfusikum. Sampe aja masuk awake dhewe. Kadang ngono juga kan ngono iki. Awak sial wae gini. Piye yo sial wae. Akhirnya sial terus. Jadi nek pas ketepaan sampean ora bejo, ya sekali-kali ngomong lah, sekali-kali ngomong, awak kok bejo koyo ngene ya. Ngono lho. Ojo sampean malah komentar awak kok sial ngene. Iku nek cara bahasa hadis padha karo maksudna awak dhewe. Akhire awake sampean ku nggawa sial terus gara-gara lambene dhewe. Ora gara-gara lambene tanggane. Lambene tanggane ora penting. Wala tadu ala ahlikum. Sampean karo bojo padha ngono. Ojo maksudno. Bojo goblok. Ya kena goblok tenang. Waya gawe no kopi ora gawe no kopi ya. Waya gawe bukonan ora gawe apa? Bukonan. Gara-gara lambemu dhewe, ora gara-gara lambene tanggane. Terus malih wala tad'u ala auladikum. Ojo masukno anak-anake sampean. Soalnya kadang ono anak
iku sampai ora bekti ning gone wong tuwa gara-gara pasotane wong tuwa. Wonten tabiin asmanipun Abdullah bin Mubarak. Ulama kondang ya, ulama kondang. Bisa nyuwun ora pokoke ora penting. Terus pokoke ulama kondang. Niku nate dik tamoni wong tuwa. Wong tuwa iki mertamu gara-gara piyambak niku curhat ning gone Abdullah bin Mubarak tentang kondisi anake. Nggadahi anak tapi wani ning gone wong tuwa luar biasa. Akhirnya piyambake moro ning gone dalem Abdullah bin Mubarak curhat, ya piye carane Abdullah bin Mubarak melu ngewangi ngurmati anak. Tapi jenenge Abdullah bin Mubarak niku wong pinter nggih. Pertama kali yang ditanyakan Abdullah bin Mubarak ning gone wong tuwa niki, awakmu tau masukno anakmu ta ora? Nggih, awakmu tau masukno anakmu ta ora? Tek jawab karo wong tuwa. Nggih, nate. Lah iya, sing dadekno anakmu ki wani karo sampean iku gara-gara pasokane sampean piyambak. Wong sing ngrusak awakmu kok aku sing mbok kon beneri. Dadi kadang ya kiai kadang metu ngono lho. Wong sing ngrusak bapake dhewe kok kiai kon benahi. Ya angel ya. Wong sing ngrusak apa? Bapake dhewe. Iku Abdul bin Mubarak nate ngoten nggih. Sehingga tamu niki ya mulai gara-gara ngerti pituture Abdul bin Mubarak, ternyata penyebab anakku itu dadi rusak ora wong liya, ternyata anak dhewe. Mulane cara hadis niku yang memberikan warna ning gone anak kudune wong tuwa. Sampai ning gone hadis disebutno fa abawa yuhawidani au yunassiranihi au yumajjisanihi. Anak iku mesti apik. Kok sampai agamane berubah Yahudi, ana sing Nasrani, ana sing Majusi. Nek cara gampang ini dadi wong elek iku gara-gara wong tuane. Sing dadi sing memberikan warna iki Yahudi, iki Nasrani, iki Majusi iku ya wong tuane. Hakikate anak iku apik. Mulane sampai keturunan Nabi Adam itu semuanya dimuliakan hakikate. Sampai tek sebenarnya di Al-Qur'an walaqad karramna bani Adam. Pangeran kuwi mulyakno keturunan Nabi. Sing mulyakno langsung pangeran. Orang kok presiden, Pak Inggi, atau bupati, atau camat boten, tapi langsung walaqad karramna bani Adam. Mulane anak putu Adam nek lahir iku mesti dalam kondisi suci. Ya, dalam kondisi napa? Suci. Ya. Mulane nek ana wong kafir, di antara pertanyaane nek ana wong kafir duweni anak. Ya, duweni anak. Durung sampai balik anake ternyata kok mati. Tetep mlebu swarga. Ya, jadi ono wong Kristen utawa ono wong Katolik duweni anak bayi. Umur 7 dina kok ternyata mati. Tetep manggonane swarga. Wong pancen dalam kondisi fitrah, dalam kondisi suci. Lah kok nek wis balik kok ternyata lagi mati dalam kondisi kafir. Lah iki tetep ning gone neraka gara-gara wis balik. Tapi selama durung balik kok pihak bocah iku kok ninggal tetep panggonane ning gone swarga. Lah antara wong tua karo anak sing model ngene iki iku ora keluarga. Jadi satu-satunya hal yang merekatkan, yang menghubungkan kita tetap dari keluarga itu tetap iman. Dia tetap napa? Iman. Mulane Kan'an iku tek sebutna ning gone Quran ketika Nabi Nuh komplain ning gone Allah Subhanahu wa taala. Kan'an iku anakku. Kan'an iku keluar Tejawab kalian Allah Subhanahu wa taala, innahu laisa min ahlik. Kan ane betul keluarga jenengan. Karena tidak ada tali penyambung di rupane iman. Ya. Jadi meskipun Kan'an secara nasab cara gampangane iku nasabe tekan Nabi Nuh, tapi hakikate boten keluargane Nabi Nuh. Karena yang Nabi Nuh itu iman, sedangkan Kan'an itu dalam kondisi kafir. Ya, mulane biasanya aku nek mulang bocah-bocah pokoke kowe nakal kok apa sak karepe lah kadang ya. Kadang wis ngomong sing penting sampai kudu nutupi iman sampai mati guys. Karena satu-satunya modal yang mempersatukan kita dengan keluarga kita itu adalah apa? Iman. Ya. Lah yo sekelas Nabi Nuh duweni putra Kan'an. Dia sebutno ning Qur'ane innahu laisa min ahli. Ya. Supaya sampai ning surga ketemu aneh-aneh nggih. Rabi ning surga barang menawa ana Joko ora payu-payu mati ya santai wae mawon nggih. Sampeyan mesti iso rabi ning apa? Surga. Soale wonten pancen nggih syariat kuwi
budiat fil jannah wantahat fil jannah. Ana syariat kuwi tek kawiti ning gone swarga dan akhirnya juga ning gone napa? Swarga. Iku rupane nikah. Nabi Adam kuwi nikah dengan Sayyidah Hawa iku ning gone swarga. Tapi sok ben sampean ning gone swarga iku iso nikah. Sing jelas sing ora iso sampean nikah iku ibuke sampean karo anake sampean. Bahkan adike sampean iku oleh sampean nikah. Tapi sampean ning gone swarga. Aja kesusu ning gone donya. Apa kumpuli dhewe innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya. Sampeyan ning swarga. Lah menawa sampeyan ana rondo-rondo ning kono ya. Ternyata sing lanang apa ning neraka rapi mboten napa-napa. Mulai tak critakno nggih. Tak critakno ning bojoji kan wonten nggih. Ketika Nabi Muhammad itu lahir, nggih, ketika Nabi Muhammad itu lahir, itu kan kedatangan Sayyidah Maryam. Kedatangan Sayyidah Asia. Sayyidah Asia itu bojone Firaun. Tapi rasa dikumpuli Fir'aun. Ya, jadi Fir'aun agar arep medhek impoten bawa-bawa. Iku Fir'aun ya. Jadi dari bojone Fir'aun tapi rata dikumpuli Fir'aun. Ya, Sayyidah Maryam, kemudian Sayyidah Asia, kemudian segerombolan penduduk surga. Itu hadir ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW lahir. Ternyata dari kehadiran dua tokoh wanita itu, Sayyidah Maryam dengan Sayyidah Asia, itu diterangkan oleh Imam Al-Qastolani. Beliau mengatakan itu sebagai isyarat bahwa nanti Sayyidah Maryam dengan Sayyidah Asia itu menjadi istrinya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha sampeyan ora usah bayang kok Sayyidah Maryam luwih tuwa, ning kono iku umure ora tuwa ya. Sampeyan nom-nom dhewe lho. Mbah saya saiki wis tuwa, sampeyan balik nom, balik kuwat gara-gara. Dari sampeyan ono peristiwa-peristiwa pernikahan ning kono. Sing jelas nek keterangane para ulama ning gone surga sing ora oleh dinikahi siji ibu loro anak, bahkan adik mawon itu tesih saged nikah. Ya. Pun mawon ya. Malam Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika